Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qul kunu hijaratan aw hadida aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum. Al-Ayah. Dawuh menika nulak dateng ucapane wong kafir sing boten ngakoni anane dina kiamat. Dasar pemikirane wong manusa wis dadi balung kelataan ajur. Kok iso urip maneh ku lho ketemu pirang perkara. Ki pikirane wong kafir. Ngeten iki bisa susah dipaitu ya. Soalene apa? Ora ana hidayah. Ora entuk pituduh. Lah kita wis kadung diparingi fadhal dening Allah, diparingi iman, gumunake ucapane wong kafir. Nah, menawi kita pelajari sekawit awal, pancen wong kafir kurak diparingi pituduh. Jadi gampang ayo ra iso. Apa maneh barang angel. Kula gawe contoh sing gampang kanggo wong kudus. Kenteng iku saka lempung, bota iku saka lempung. Apa bota nek wis dadi lempung iso dadi bota maneh? Ora usah dijawab ra. Wong pancen bota iku saka lempung. Dadi lempung gawe bota ya iso. Arene pikirane wong kafir ora jajak. Tantangane Quran. Qul jawa sira Muhammad uneni wong kafir. Kono ana sira kabeh hijaratan ku dadi watu. Au hadidan atau dadi wesi. Au khalqan atau dadi makhluk mimma setengah saking barang yang buruk kang dadi wegah. Awel apa ma fi sudurikum kang ana ing dalem pira-pira ati dira kabeh. Legane ati dadi makhluk sing cara pikiramu wegah. Gak mungkin iso wujud ana nyawane. Apa sing kira-kira agep abot? Pawane bumi, bulan, surya, matahari, Gusti Allah gawe urip iso. Diparingi nyawa kabeh iso. Sing paling gedhe nganti sing paling cilik. Malah sing gumunake niku sing cilik-cilik niku lho. Contohnya, ular gudik ini kalau saya tidak jero kulit, kok iso urip? Gudik, gudik niku istilah zaman dek cilik niku santri gudikan dulu. Niku tangannya ku blempung-blempung putih-putih, orang cita. Iku jero ni orang kewan cilik. Leng lebok no piye, le masang nyawa piye, nak jeruk. Walah justru iku sing gumunake. Nak jeruk kulit, sak jabane daging, kok iso urip. Nek ana-ana ku gampang. Pikir, sing gawe sapa. Maka wis bar, wong sing gawe Gusti Allah. Ora iso kuwi.
nek isih nafsu utawa pikiran isih meronta-ronta. Fandur ila nafsika, wis grayangi awakmu dhewe. Manusia kira. Mulanya nak ada jawab tauhid fandur ila nafsika sumantaqili lil alamil ulwi summa sufli tajid bi sunal nabati al-hikami lakin bi qomad dalilul adami. Imam Ibrahim al-Laqqani nak ada jawab tauhid. Ini kumpulan tentang ini Quran. Falyanzuril insanu mimma khuliqo. Manusia kudu gelem mikir-mikir. Sangka apa dheweke digawe? Manusa isin apa ngomong? Nek kowe isin, Gusti Allah ora isin. Khuliqa min ma'in dafiq. Manusa dititake saking toya sing tersendat-sendat metune cara Jawa gregel-gregel ya kharuju min bainis sulbi wat taraib metu sangka iga wekase si lanang lan ngandhap susune si wadon. Ini sampan bayang ke, terus sampan eling dek dadi nganten. Sangka apa kowe? Nek jisin, Gusti Allah ora isin. Iku. Kula nek gawe istilah kaya umbel. Tapi kok iso mlaku? Mbok iku ae dipikir dadi ora usah ribet-ribet. Apa maneh watu pasang nyawa, pendung pasang nyawa, ya iso wae. Tongkate Nabi Musa. Iso dadi barang padat, naik iso dadi kewan. Nek dibuanting, dadi ula. Mboten kaya ula, mboten. Dadi ula. Sampeyan pikir, mulai pasang nyawa nalika apa? Engko nek dicekel maneh dadi tongkat maneh dadi pentung maneh. Nyawane mlayu ring ndi? Iki tantangane Allah. Nek dikandani ngono fasayaquluna. Moko do ngucap wong kafir, mayyidina. Manut iso pang yuidu iku balekake sapa wong naeng kita. Sing balekna urip lho sapa? Iki Kanjeng Nabi diparingi pirsa barang gaib. Fasayaqul. Kok dhewe mesti muni ngene Muhammad, sing balekna sapa? Ah. Jawab. Gusti Allah diulang Gusti Kanjeng Nabi diulang Gusti Allah. Nek kono takon, sing uripna sapa? Kul. Dawa sira Muhammad. Alladzi yakuzat fatarakum kang nitake sapa ladikum ing sira kabeh awwal marratin ing dalem kawitane ambalan sing gawe urip sing nyiptake sadurunge nek iki ana jeladrene ana bahan-bahane kenapa mbok gumune padahal sadurunge gawe sadurunge manusa diciptake ora ana barange ora ana barange. Nalika gawe bumi durung ana contone. Gawe langit ora ana contone, gawe manusa tanpa conto. Gampang, gampang. Ki cara pikirane makhluk. Gusti Allah padha uga ana conto utawa ora ana conto, gampang wae. Rene Al-Qur'an ku diselarasake karo penerima sing nampa. Mula bahasa lan pikirane supaya bisa dipaham karo sing nampa. Biasane manusa gawe kawitan karo balekno. Iku gampang balekno iku cara manusa. Tuku klambi
dondomi mulai awal kangelan. Barang dondomane suwek baleni dalam. Ayo gampang kan? Malah wong karek baleni. Telucur-telucurane wis ana contone. Engko nek mbok kandhani ngono Muhammad fasayun ghiduna ilaika ru'usahum. Moko ngecek-ngecekake sapa manusa ilaika marang sira ru'usahum ing pira-pira sirahe. Engko gedhe-gedhe nek anggere mbok kandhani malah gedhe-gedhe. Ngono wis dikandakno niki. Tenan Kanjeng Nabi ngendika sing gawe yo sing nyiptakake pertama gedhe-gedhe tenan. Nek gedhe-gedhe iki cara Jawa. Nek geleng-geleng cara bahasa Indonesia. Tapi cara wong saiki gedhe-gedhe karo geleng-geleng ya, geleng-geleng paham sing geleng-geleng kok geleng-geleng. Fasayun aiduna ilai karo usah. Lah kita merusak sing mukmin. Lah ya kok arek gedhe-gedhe ku lapo? Kok do gumun. Malah ucapane dilincip kenisan. Wis gedhe-gedhe keliru. Wayakuluna do ngucap para wong kafir matahu. Mata itu sok kapan? Huwa utawi kiamat. Sok kapan? Nantang, kira namanya nantang. Sok kapan Muhammad kiamat muncul? Kul dawa sira Muhammad. Asa an yakuna qariba muga-muga yen ana dina kiamat iku parek. Ngene iki lho, maknane ngene iki kangelan. Muga-muga dina kiamat parek. Gawe cara Jawa wae. Muga-muga ora suwe. Oh, gampang. Ya makna murad iki dene. Sok kapan kiamat? Muga-muga ora suwe. Sido kiamat iku ana sura ana kiamat kubra. Mati niku kiamat sura. Kita iki mesti mati. Mesti, mesti. Mboten insyaallah pasti. Lah mati iku macam-macam sebabe. Ana mati sebab ketiban pedang ya ana. Neng ono mati tanpa ketiban pedang. Malah sing mati tanpa ketiban senjata. Niku luwih akeh. Tinimbang sing matine dipateni wong, matine dirampok, matine difitnah. Akeh sing mati tanpa dipateni wong langsung iku luwih akeh. Kaya kemutan nek ana wong haji, rombongan haji teko-teko terus ana sing terkena fitnah atau musibah nek mino mati kabeh to. Wis ora wong ngomong. Ayo wene kulo nek doa untuk haji ku sing mati akeh rak mekakan. Kula jawab akas yang orang haji nek pacar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un telah meninggal dunia dengan tenang ya mesti dah mati tenang mesti ora usah mati kurun jalan ora ana pada dari ini jam ini pemakaman di jam 2 ya. Niku sing muni ngono ku pirang-pirang. Karena si haji, akan si urung haji mati. Mulanya nganti Ba'dul fuqaha, Ba'dul hukama nganti kok. Wa malam yamut bisayfi mata bi ghairihi tanawwa'atil asbabu wal mautu wahidu. Wa man lam yamut bisayfi mata bi ghairihi. Wong sing ora mati nanggone perang mesti mati tanpa perang, pasti. Ta
Ta'addadatil asbab, sebab kematian macam-macam. Wal mautu wahidu, mati ku mesiji, mati. Sebab kematian macam-macam. Sing lucu ku ra ana wong mati berjamu, lucu. Berjamu mati. Kanca kula pas bersahak kalih kula niku, sahak. Terus awak emriang jamu. Berjamu sak jam mati. Mati. Mati ini berjamu. Ono. Ono sing mati ini berenguntal pil. Maksudnya pil kanggo marasno. Tapi nguntal pil mati. Ono sing lak nguntal-nguntal mati. Ya ono. Niki. Nah, ngene sing diyakini mati pasti. Sampai neling-neling. Mati ki pasti. Sing penting berusaha supaya nalika diparingi kacabut umure saged zikir. Niku sing penting. Saged zikir. Mulane zikir iki dilatih. Dilatih lisane, dilatih atine. Zikir terus. Mulane kanggo jawab wong kafir kul asa ayyakuna qariba. Nah biasanya mati ini manusia itu menurut hobi ini. Kanjeng Nabi ngendika, matal mar'u ala ma ahabba. Matal mar'u ala ma ahabba. Mati ini wong iku menurut hobi ini. Hobi ini apa? Hobi ini badminton. Angko berbadminton mati. Ana, ana. Sing senengane tenis dituruti, mati bar tenis. Menteri olahraga Malaysia mati bar tenis, tenis. Sing senengane tahajud, mati bar tahajud. Sapa iku? Mbah Asnawi, Raden Asnawi Kudus, bertahajud mati. Sing senengane ngopyok, bar ngopyok mati. Tahun 59 kula bicara teng Tayu. Kula lagi dudut, nyawane didudut. Dadi mati nggawa kertu. Sing senengane ring gripik, ndek iko tapi niki. Barto kang gripik langsung mati. Tapi kalau nanti kata dek itu sendiri wang gripik saat ni pun betul enten kok pak. Lah aku dah cerita di Eko kok aku dengannya. Saat ni kini gripik pun saya ni. Eki. Lah sampai makai kita mikir senengane sing baropo. Niki urusannya jenengan. Kanjeng Nabi nung matesi matal mar'u ala ma ahabba. Mati ne wong menurut hobine. Awalane zikir iki sing terus zikir. Zikir niku nek mboten lisan, ati. Ati tetep zikir. Carane piye? Ah, niki supaya iso carane kaifiah. Sampeyan nek mlampah-mlampah ngerti apa wae, terus kontak sing gawe sapa? Niku carane. Isin jarani makrifat. Ngerti wit kurma. Wit. Gini tak ada kurma. Cemara. Godongnya kok bisa cilik-cilik. Kayak rambut. Terus hati ini kontak. Sehingga wengono ku sapa. Ini namanya zikir. Lah niki sing ganjarane gede. Sing didawake kanjeng Nabi. Tafakkur sa'atin. Khairun min ibadati sittina sanatan. Berfikir sejam luweh bagus tinimbang ibadah sewidak tahun. Saya dimaksud ngaten iku. Mikir ana kedang dawa godhonge gedhe-gedhe terus pikir kok iso godhong kok gedhe-gedhe ombo-ombonge sing gawe sapa. Dadi terus langsung Allah. Ha.
mikir-mikir ngoten niku langkung utami tindang ibadah sewidak tahun. Neng aja nganti ketipu karo iblis. Mulane saiki gak usah salat. Gak usah poso, sing penting mikir-mikir. Wah. Payah nih. Ni iblis ku ndaki erak mekakat. Soale nek suwarga sadurunge badan. Ya. Iblis nak suwarga wis suwi, dadi wong pinter iblis niku mboten cilikan. Nek kados kula jenengan iki sing godho mboten iblis langsung mboe mandheke. Iblis ku sing digodho nabi-nabi, para wali. Nek kula panjenengan iki carane ya camate ngono, camate iblis. Ana sing lurae, ana sing kami tuane iblis. Niku sing godho cilik-cilik ngoten niku. Ah, cilik. Mulane kadang-kadang wis katut. Iki carane dadi iblis ya ana anak putune, manusia ya ana anak putune. Lah iblis wis kontrak. Ora kontrak 100 hari, enggak, kontrak kontrake iku kontrak selawase. Iki iblis. Lau zayyina lahum fil ardi wala ughwiyannahum ajma'in. Anak Adam bakal tak godho komplit. Illa ibadaka minhumul mukhlasin, kejaba kawula jenengan Gusti sing ikhlas-ikhlas. Tegese piye? Ora mampu godho wong sing ikhlas-ikhlas kaya nabi, rasul, para wali. Iblis megah. Tapi tetap berusaha ndek. Wangsul dateng ayat jawabane muga-muga ora suwe nalika ana takonan sok kapan kiamat muncul. Ah, terus nerangake situasi akhirat. Oke. Risike lan apike ayat Quran per ayat siji lan wenehe ana sambungane. Yauma yada'ukum. Ceritakna Muhammad ing dalam dinane undang-undang. Kum ing sira kabeh. Sing undang-undang Gusti Allah. Yauma yada'ukum ing dalam dinane undang-undang sapa Allah ing sira kabeh. Niki Gusti Allah sing ngundangake tapi sing ngumumake malaikat Israfil. Semprong diangkat malaikat Israfil ngumumake. Carane piye? Nganggo semprong. Ayyatuhal idhamul baliyah. Balung-balung sing wis ajur. Wal awsalul mutaqatti'ah. Ros-rosan sing wis kocar-kacir. Wal luhumul mutamazziqah. Daging-daging sing wis kurat-karit. Wasyu'urul mutafarriqah. Rambut-rambut sing wis tersebar. Innallaha ya'murukunna an tajtami'na li faslil qada'. Allah ndawuhi sira kabeh kumpul ana putusan. Iku terus daging mlumpuk, rambut mlumpuk, balung-balung dadi siji terus dipasang nyawa. Gusti Allah gawe ngono gampang. Kabeh tunduk. Sing umumake malaikat Israfil, istilah Quran disebul sempronge. Ini padha karo ucap wong manusa nek ana baris ra lain telompret. Engko nek telompret wis disebul padha karo ngono. Ha iki basane manusa ngono ditiru karo Quran. Nah Quran iku kalam ibarat. Kalam ibarat iku omongan sing cocok karo sing nampa. Iki carane. Kula pun wangsul wangsul nerangake. Jenengan yang ngomong karo pitik kok jelu cutik tik. Kiwa lho, ana
sisa sahur pirang-pirang. Malah ana tahu goreng barang deh. Oh. Ditambah-tambahin nek durung tak dapat meja. Oh, ya. Ku pangano. Pitik meneng ae cek kula apa ngrembeng. Mesti kono sampe diono ke cara pitik. Kadek pitik nek ngomong dak cetha. Ya. Nek cara pitik carane ana tahu goreng luwian dek pacar ki. Wah, depan mawang to. Iki carane. Dadi nganggo bahasa kur. Engko nek wedhus ya aja kur. Lho cukup kur kok apa wedhus ku bahasa endi kok kur. Wedhus rak tampa. Milih-milih ngono carane. Dadi bahasane dhewe-dhewe. Lah Quran ngono. Telompret disebul. Terus muni. Iki ya ngono sembrange malaikat Israfil disebul. Unine kata sing kula aturake wau. Ayatul idhamul baliyah. Engko nek wis kaya ngono, fatastajibuna mongko do nyembadani sira. Dong lumpuk marani. Undangan mau bihamdi kelawan perintah Allah. Ngelumpuk dadi siji. Nalika ngumpulake nek ladang mahsyar, carane kerane kita saged maham. Kok isane sing ndelik piye? Bumi digawe bumi anyar. Kanggo supaya makhluk ora ana sing mlayu geni neraka ngubengi. Geni neraka ngubengi. Dadi ora ana wong sing nyedak genal mesti mlayu. Mlayu. Geni neraka niku dikandhalani dening malaikat pirang-pirang. Ko arepe geni neraka ku ape ngobong sing dosa. Dipekak karo malaikat cukup kanggo ngumpulake. Tempat kumpul bahasa Arab mahsyar. Terus Jawa wong Jawa nambahi ora-ora mahsyar. Wong Jawa niku tambahane wong Jawa niku ora-ora mahsyar. Wong Indonesia nambahi ladang mahsyar. Nek sing bener mahsyar. Tempat kumpule manusia. Do ngumpul kabeh. Nek wis do ngono ngumpul kabeh. Lah niki nalika teng ora-ora mahsyar niku mboten enten tiyang nganggo sandangan, mboten enten. Udo kabeh, lanang wedok tumpang tindih udo kabeh. Nalika Siti Aisyah diceritani Kanjeng Nabi niku isim. Praupane ditutupi. Maksudnya, ayo kok udah dong piye ra kata wong akeh. Kanjeng Nabi ngene. Ora ana wong ngurusi ngono-ngono iku Aisyah. Ngono Kanjeng Nabi ngendika ngono. Padha karo nek ana wong wedok ana kobongan kok piye cincang-cincing nganti dhuwure lek makakat masak reti nek cincang-cincing nek. Wis pokoke slamet sangka kobongan ngono wae. Ya. Wis lali. Lah nek wis kaya ngono iku wa tazunnu nalan padha ngyakini. Sapa sira kabeh illa bistum ora do kendel sira kabeh nok donya illa qalila kejaba mung sedelo. Terus kowe ngelingi situasi donya. Rumah sammu sedelo tok. Nanti wong sing diwaringi umur 70 tahun, 80 tahun niku rasane kaya meh sedelo. Sedelo. Sampai sedih lah. Aku lebih ambak ni aku eling dek cili dolanan bal-balan nak gol menoron ni dek dolanan eling tu. Dolanan ni pun seumur 10 tahun 11 tahun dek dolanan bal-balan. Angger mulai toko mah dijewer bapak. Lapa kok dijewer? Jari dek bapak. Bal-balan ku asale wong kafir nyadui sirae Sayyidina Husain. Jadi kau nyaduk bal, padha karo kau nyaduk sirahe Sayyidina Husain. Aku tiga orang. Aku ora wani madone karo bapak lho. Bal kok sirah, aku ngono deh. Ngono tapi jak wani mu madone dikeplok. Dikeplok. Rasa bapak karo aku. Ya, bapak jiroso.
Lah aku sih cilik, dadi rak wani madu. Cuma nek ati mikir wong bal kok sirah. Aku sing ngono ae. Niki tak kandhakno saiki. Tapi dia kok dak wani aku. Eling dek cilik. Terus eling. Wong aku ditinggal bapak umur 13 tahun. Ditinggal ibu umur 8 tahun. Dadi umur 13 kebocah rande pak rande ibu. Kene ngeroyok nyekar. Nah, ana wong nyekar niku. Ngeroyok. Mergo aku dandangan melek wong sepesuke kudu jajan lontong tahu. Lah aku ra didit ngeti iku. Kok enak ya. Mulane kok aku ra ditawani. Iki mulai kalau aku saiki nek ana dandangan cah cilik-cilik tak edit sakake ben ora mrongok ngono wonten ben nggo tuku lontong tahu saiki wonten niku melek-melek saestu kono wis nyekar entuk dit jaman niku jaman londo namine sak sen terus tuku lontong tahu aku le mangan windi-indi suwe niku tak nikmat no, masya Allah, lontong tahu ku ngene iki aku. Mulane saiki kula niku nek ana cah cilik-cilik tak sakene. Ki jajan kono, jajan. Ono, tak ngonokno. Niku eling dik cilik. Ya, mulane wong nek eling nasibe dik cilik iku mare welas asih. Oh, welas asih. Mulane nek ana wong dadi juragan, sekawet wis dadi juragan, mergo bapake juragan. Iku biasane welas asih karo masyarakat kurang. Nek asale fakir terus dadi juragan, iku biasane saakenan. Wah, saaken. Iku biasane kaya ngono iku. Tapi kadang-kadang ya ono sing welas asih. Wangsul teteng ayat. Nah, badane keterangan konkret mulai dunia nganti kiamat. Terus Kanjeng Nabi didhawuhi Gusti Allah. Wa qulan dawu sira Muhammad li ibadi maring kawulaku kawula-kawula sing mukmin iki lho kandhane nek ngomong aja sak kepenake dhewe niki napa maksude ngeten lho wong kafir-kafir sing ora manut-manut iku sebab-sebabe durung entuk hidayah durung entuk pitutuh. Jadi ini ngomong karo wong kafir-kafir, wong sing durung ngerti niku diwulang Gusti Allah. Yaqulu padha ngucap sapa kawula mukmin marang wong kafir alati ing kalimah ya kang utawi lati ahsan iku luwe bagus. Nek ngomong sing apik. Wong-wong kafir aja kowe aja kafir, neraka kobong terus kowe aja ngono. Carane ngomong aja ngono. Piye le ngono? Le ngomong. Engko diwulang nek ora puri. Sebab nek ngomongi ra penak, innasyaitana satamna setan yang zaku iku ngrusak setan benahum antarane sira kabeh. Wong kafir karo wong mukmin dirusak hubungane supaya saya ngadoh. Sebab ucapane wong mukmin sing kasar-kasar. Berak gelem ibadah, neraka. Iku keladaan. Keladaan. Nek ngomong aja ngono. Engko diwulang. Sebab inna syaitana satamne setan kana iku ono sapa setan lil insani marang manusia aduan ku musuh mubinan kang terang-terangan. Basa kudus musuh bebuyutan. Lah kelimah sing bagus ku piye? Rabbukum a'lamu bikum di antara ini Rabbukum utawi pangeranmu a'lamu kumudanani pangeran bikum ningene sira kabeh sing wis ya wis saiki diperbaiki carane ngomong ngono laku-lakumu sing wis ya wis ndek kok kene cotoan ayo sing wis ya wis aja dibalik. Pangeran ngerti nek kowe gelem bali mongko diapura dosane kabeh kulil ladzina kafaru
In yang tahu yughfar lahum ma qad salaf. Wong kafir kandhane Muhammad. Angel gelem marani le kafir bebas. Benar ra? Kafir 70 tahun ape mati asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dosa 70 tahun kafir 70 tahun amblas. Jadi di rumah nak kepena. Dalile teng surat Al Anfal juz 9. Qul lil ladzina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad salaf. Jadi wong kafir-kafir krungu ku kepena atine. Kula rumiyen ku nakale ra mekakat madun main ayo sing wis-wis. Saiki toto-toto tobat. Gusti Allah ku pengampun, penyayang, tamban-tamban. Wis aja ngelingi sing wis anggere ora dibaleni. Oh, carane kaya ngono iku. Niki ulangan Quran. Ana sene iku nalika durung ana perintah perang, kaya ana jalalen. Kula jawab surat Kulil ladzina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Bar perang. Surat Al-Anfal niku temurun apa perang. Surat Baroah Al-Anfal niku ana sing meneh sambung, ana sing menehne pisah. Mulane nek ngene surat Baroah niku ora ana basmalah. Ora ana basmalah. Akhir surat Al-Anfal, innallaha bikulli syai'in alim. Awal baro'ah, baro'atum minallahi wa rasulihi ilal ladzina ahadtum minal musyikin. Iki nek maca ora usah nganggo basmalah. Sambung. Ya. Guna nalika perang. Ya. Di Kanjeng Nabi selalu ngikuti sing bagus-bagus. Nalikane Kanjeng Nabi badhe sedo kurang setahun. Kufar Mekah dikuasai Kanjeng Nabi. Para sahabat nginting-nginting wong kafir-kafir sing tau mateni bapake, dulure dinding-nding mesti dibalas. Dumadaan wong kafir dilebok nang Masjidil Haram kabeh. Ija omong-omongan api-apian karo jeneng Nabi. Niki bar perang bolak-balik, mboten kok sak durunge ana perintah perang bar perang bolak-balik. Malah kadadi meh sedo kurang setahun meh sedo. Lha iku diajak api-apian, cara bahasa kudus mawon ben gampang, api-apian. Muga cara Jawa. Bangsa Kures. Kue keturunan Kures. Aku dhewe ya keturunan Kures. Dadi kue karo aku iki siji satu awak. Keturunan Abdi Manaf. Aku ya Abdi Manaf. Dadi kue karo bolo dhewe. Iki omongane jeneng Nabi. Sahabat niku wis kuwi pengine mbales nene wis mbok penthung kok sembarang ape mbales. Ketemu jeneng Nabi ngomong api-api. Madza tadunnu Nabi kira-kira aku kape la apa sih? Kowe ape tak lapakna coba malah kon bedhek. Abu Sufyan CS. Abu Sufyan iki termasuk sahabat sing masuk Islam termasuk keri. Kurang setahun jeneng Nabi wafatnya Abu Sufyan. Jawab e qalu khairan. Jenengan pasti badhe damel sae kita. Anta akhun karim wa ibnu akhin karim. Jenengan tiang sae, keturunan tiang sae. Iki bahasa pendekatan. Niki namine kalamun siasiyun, bahasa politik. Cara saiki koalisi kebangsaan. Dulu kaya ngono kuwi ora iku lha to. Ya asale tukaran asale. Oke. Terus akhirnya Kanjeng Nabi ngendika, "Ilhabu fa antum mutlaqa." Wes buyar, buyar, bebas kabeh. Ngati sing KKN, KKN dibebas kabeh lho.
ora diurus. Ana iku. Masyaallah. Mbok ora terima KKN. Omahe wong Islam dirampas. Sak pekarangane. Niki. Pirang tahun? 9 tahun. Jadi Nabi para sahabat nonton pengasingan. Coba omah disewa 9 tahun itu piro. Bebas kabeh. Orang diurus. Bebas. Sahabat ya cara-cara uang yang pada baik. Atas gue mangkal sidik-sidik. Lah ya kok dibebas. Nah, kepenak. Aku kepengen ngetak gulu kok bebas. Lah. Lagi gerbang-gerbang. Temurun ayat. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-naasa yadkhuluna fi diinillahi afwaaja nalika teko pitulungane Allah bebase kota Mekah bebas niku bahasa bisa dikuasai bebasake wa ra'aita an-naasa seliramu Muhammad ngerti poro manusa yadkhuluna fi dinillahi afwaja dan mlebu agama Islam berbondong-bondong mlebu boyong pambukan yang kapuro mlebu kabeh para sahabat gumun sing daftar ora siji loro puluhan ewon daftar masuk Islam yadkhuluna fi dinillahi afwaja kaje Nabi didawi fasabih bihamdi rabbika wastaghfir bertasbih mujiring Allah kanyane alhamdulillah wasyukrulillah para sahabat melu-melu alhamdulillah wasyukrulillah niki coba dicapi menang jenabi dadi jenabi ku ora tau kasar sing keras-keras sahabat aja ngati kanjeng Nabi sak sahabate kasar-kasar aja ngono kleru niku. Kanjeng Nabi tetap halus. Sahabat keras. Tapi le keras mergo dikekilo 14 tahun gak oleh bales ngono barengan. Aja dong kita-kita melu keras dung tau dikekilo melu lucu niku. Niki sing ora pas teng riku niku. Ya. Niki. Atus bahasa sing bagus iki diterangno. Rabbukum utawi pangeranmu a'lamu iku ngudanani sapa pangeran bikum ning sira kabeh. Lakumu iku ana catetane. Allah pirsa. Aku dek ngarane nakal ya wis tobat. Engko nek kowe tobat iya sa yarhamkum. Lamun ngersakake sapa Allah yarhamkum mongko melasi Allah ing sira kabeh. Kowe tobat iman bebas dosa. Ah, terus ditambahi rada ancaman. Aw in yasha atalamun ngersake sapa Allah yu'adzibkum. Niksa Allah ing sira kabeh nek kowe ora gelem tobat ayo kepeksa maneh. Allah niksa. Ah saiki api-apian tobat wae. Wa ma arsalnaka lan orang utus ingsun ing seliramu Muhammad alaihi ngatasé wak para kafir wakilan sebagai sing dipasrahi enggak Muhammad. Seliramu Muhammad tugas siji. Nyampe ke wahyu titik. Lan ora diminta pertanggung jawab apa umate iman apa ora iku ora. Innama alaikal balau wa alainal hisab. Padha karo mubalek-mubalek, bapak-bapak nuturi anak, guru nuturi murid, tangga siji nuturi tangga liyane. Pokoke nasihat, nasihate sing apik. Sebab ya, omongan nek ora apik niku, gatelna kuping no cara kudus to. Mulane jenabi niku secara umum nek dawuh mangkana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan awil yasmut. Wong mukmin nek ngomong sing apik dak iso ngomong apik meneng oh penak nek iso ngomong sing apik dak iso ngomong apik meneng arek milih kula nyontokake biasa kula aturake wong salwangsul wong dili wong lara kok ngene
sakit napa mbak? Madaran. Oh, sing atas-atas. Napa? Tonggo kula persis sampean iki. Terus pilih dut. Payah. Apa yang jenggelek? Ambruk mana? Nek ngomong sing apik. Sakit napa mbak? Madaran. Oh, madaran. Kula wis tani jantung. Boten. Nek madaran gampang. Napa? Waisan saja. Oh, waisan. Ya, mulai waisan. Saya boleh. Waisan. Tadi rasanya enteng. Nek gak iso. Meneng. Oh, ini ulangannya jeneng Nabi. Sumaqala wa rabbuka a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'mah mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nusi sana'an 'alaika anta kama asnaita 'ansik. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi. Allahumma a'inna 'ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma arinal haqqo haqqo warzuqna ittiba'ah. وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين.